Santri. Minggir. Lupit tiban senjata ranting ringkuk ning tahanan kon. Tumpatung. Pirang-pirang atus tenagane lubit entek ngontir nyok lena pangindane ora rucung loro teng senjata rante upas kegribet senjata rante kaya iwak delek kanthi wuwu ora bisa pola lumpuh jeneng ora lubit.
pon gelem beneng napa ora pusaka mustika merah delima ya ora kerasa to pon jane yo sing ngene ya ora kerasa jalong aku ora kerasa nyolong primen santri lu dikebuki ora apa-apa malah tambah waras kula pentung nganggo pedang ora mempan setan kok setan raimu iya ora gelem waleh ya wis ilang tinggal ilang tuduhan tetep mari lupit santri wonten dewu kepuratan segara kalau ben ilang ilangan aja dulu aja gelem waleh ya mau ya mungkin orang yang belum berwaleh ya mau ya on pantat kepuratan segara ya aja ya hehehehehe wis kandung nampak duit untuk nyambut gawe eh para santri mula kepurakan segara ben gue pakanan nih wak cucut Badir. Iya, ceritane segara. Jarit ka segara. Jarit dasar emu. Cangkeme. Ayo kemboran menang gonggoro wong. Ya ngri nang ora kaya iki ra emu ora padha badok. Ya ta iya. Lah iya. Ki sekarang ndi iki? Sekarang itu. Sekarang itu apa sekarang rol? Ya Allah, ayo mandi kepurna kuning lautan, lautanku sebrang. Cik, pripun? Kene yang pan ketemu karo ikan duyung. Oh iya. Aja guyonan kon. Wong pan mati kae si guyonan kon. Ya ada yo ora salah sih. Wis pokoke kon mati. Ya, tapi nyong kudu mati lho. Angger ora mati kon. Taktikane buta sing merongos kupinge jeber bener kon ngesek pecah-pecah ndase kon wah kagen cangkem.